Jenengan sing diarani dalang sombong iki jenengan. Lho. Kok sombong pripun to? Dalang ki nek sombong budal dhewe ora ngejak yoga, ora ngejak sinden. Dalang sombong, dalang kemlindi nggih jenengan niku. Sik to, suwi ra pedhot nek omonganmu atos. Mas Kangko ki piyayi kene tresnane ora umum. Nyatane jadwal sing paling akeh ya piyayi Nganjuk. Iya, Ro. Kok mbok arani sombong ki didelok saka ngendi? Lah wong ditangkep kok malah madhep rono, ora gelem madhep rono ki nyapa ya. Oh alah ning sombong lungguhe ngene to. Lah ya wong ki empan papan to Mas Jon, nek jenenge dalang tradisi, dalang wayang kulit gagrak kulonan utawa Solo Yogyakarta ya ngeten iki. Wong penonton bengi iki lho wis iso didelok. Napa? Nun sewu. Nggih. Iki ketok didelok. Sagetipun. Penonton sing ning ngisor iki. Nggih. Iki cara nun sewu lho. Cara urunan lho ya. Iya nggih. Iki cara penonton cara urunan lho sing ngisor iki no 300.000. Lho, sing ngisor ki. Sing ning tribun kae ning panggung kae. Nggih. Kae 500.000. Lho. Lah terus sing ngemper iki. emper pinten? 250.000. Kuwi umpama digawe urunan ya. Iya. Enek sing ora urun melu ndelok wong ndelik. Ning ndi, Mas? Iki jero omah iki lho kabeh lho. Ya untung kok Pak Erik iki sedakoe gede. Ora ngrembug perkara duit, ora ngrembug perkara materi. Iya. Ya iki sing diarani hidup yang bermanfaat seperti ini. Urip guak ragat ning pengen golek nikmat ben adoh saka laknat sing dijangkah menapa saged slamet donya akhirat. Wah, omonganmu iki keduren iki. Loh, kok slamet donya akhirat itu ning akhirat enek apa? Loh, lah nek ana swarga kok. Enek apa neh? Ana neraka kok. Bedane apa? Ya bedane pakarti sing apik tumindak sing becik bisa berbagi kebahagiaan kaya dalu niki. Pak Erik. Papan panggonane mesti diwenehke nggon swarga. Gusti Allah ki ora bakal nyiksa karo apa kaulane hambane. Jane ki nek swarga kan neraka ki jajane kabeh ya penak. Lho. Piye to bocah ki? Tau sinau agama ora to? Jane ngaji bolak-balik lho. Jare kumpul Gus. Kumpul. Pilihan menungso sing ning alam donya sing rasuk agama Islam lan sak panunggalane pangajabe lak teng surga to Mas. Iya. Papan panggonane swarga. Jane iki neraka karo swarga ki ya beda tipis mong swarga ki penake nemen nek neraka ki penake sithik. Lho, bocah ki edan apa bocane? Nek ndi ki neraka ya ora penak. Penak kabeh. Kok iso? Nyatane sing mati ya gak enek sing balik. Bocah ki majnun gitu ya, Mak. Nek dindingkan wong ki nek wis disarekke ya ora mungkin balik to, Mas. Ayo kerasan. Wong wis tinitahi Gusti wis dipun timbali. Nggih to puyar balik. Ngene iki sing diarani Mas Erik ngitanke Keng Putra ki bisa kekudangane mandi. Sing sajarani Taruna bisa ngungkuli bapak. Mas Erik sebagai bos wifi. Ngono lho. Wifi. Lho tenanan lho iki. Bos wifi. Aku lek muni wifi no kelingan etas. Bos wifi ki to Mas. Iya. Iki kudune dicontoh kekudangane ngono. Dipinterke sing bisa ngungkuli bapake. Nggih ngoten. Ndongakne muga-muga dionci sinyalnya kuat. Loh. Onci sapa kuwi? Putrane Mas Erik. Loh. Jenenge apa Onci? Onci. Lho kok roh sampean pisan? Kowe iki ya sinau lho. Sing nanggap sapa? Lho nek Mas Erik wis apa? Lah ya putrane jenenge Mas Onci. Muga-muga sesuai dengan profesine Pak Erik sebagai bos wifi. Muga-muga Mas Onci sinyale kuat. Tegese sinyale kuat kuwi saka tembung sinyale kuat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinyale kuat ya kuwi bukti karo wong tuane lan sinyale kuat berguna bagi nusa dan bangsa. Lah kuwi lho sing dinteni lak omongan ngene iki. Iya. Mau kok ora ndang ngomong apa contongmu kuwi lho. Heeh. Mau ndang ngomongno lak apik kok meneng ae nyapa contongmu. Mau sik goblok pinterku lagi iki. Berarti nek tumindake apik, tumindake becik, kuwi munggah swarga. Nggih, Mas. Anu ndak oke Jo. Oke, neraka ki isine wong lanang apa wong wedok? Isine, nah niku kula dereng survei. Lah sing arepe survei rono sing kendel ya sapa? Iya. Wong yo ora ero jenengan iku bedhe kula. Isine napa sing akeh? Isine napa? Ya wong sing kakean dosa kuwi. Ya padha ra mudenge to. Ra mudenge kok. Sunate Di Erik. Sunate Mas Onci. Onci. Heeh. Aku lek Onci ki kelingan gitaris ungu Onci. Muga-muga Onci ki dadi bocah sing sugih. Oh iya. Sugih pripun kuwi? Ya sugih. Apa-apa kecakup? Cakup. Lho. Pinter keri. Lho, penting sugih. Piye to bocah ki?
mergo iso sugih iki karena pemikiran, mergo pinter. Mas Kangko apa ya elek-elek aku ki sarjana ya tau kuliah supaya pinter iso nggih nyambut gawe duwite akeh. Urung mesti lek latar belakang pendidikan tinggi ki sugih urung mesti. Loh, nyatane tanggoku ki lulusan SD, nggih. Dadi petani, Nggih. nyatane ya sugih. Loh. Ya ora? Lulusan SD Sugih. Masyaallah. Jajak kowe ndongakne wong. Muga-muga pinter. Aminmu karo amine wong sugih, kula akeh amine wong sugih. Oh iya, Mas. Lho iya. Mugi-mugi sedaya pinter nggih. Mugi-mugi sedaya sugih nggih. Oke sugih. Banter sugih iki ya. Oh, sing mbok goleki imbangane. Lho iya imbangane. Oh. Mergo wong sugih iki iso dienggo minterne, ning lek wong pinter urung mesti iso nyugihne. Omongan titen omongan. Nggih, nggih. Bocah iki kaya ngene iki. Pripun, Mas? Contone kaya Onci. Pak Erik bos wifi. Senajan to kuwi ngalor ngidul mung masang anten. Tapi beliaunya itu silaturahmi ini kuat. Kok saged? Lho iya wifi kan butuh anten, butuh tower. Iya. Nyatane bengi iki iso rupian-rupian sunatane anake nanggap wayang nyeneng wong sakmene bane. Muga-muga amal jariah Pak Erik menika tinampi dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Swarga Pak benjing. Mula ya meling bu sinden-sinden iki. Nek nggawa HP nek nun sewu lho Mas, meling. Iki perkara sinyal lho. Ya. Aja nganti HP diparingne ning sak kene. Lah ya apa? Mesti enggak ada sinyal. Kok iso? Sebabnya kita melewati daerah pegunungan. Mula sinyal sulit, Mas. Oh iya. Nggih. Mulane sing pinter ki bapak-bapak. Kok iso? Bapak-bapak ki walaupun lewat pegunungan, kuwi HP mesti ora didekek ning kene. Teng pundi? Dekek ning sak kene. Sebabnya Cedek tower. Dadi tawere ya menjengil ngono ki tok. Lambemu ora. tawere cilik. Ha cilik ora sinyale apik kok kuwi bangsamu. Pak Apa? aku iki kuangan betul jenenge kuangan peh. Maju aja enek monitore bareng. Piye tong dalang kelasé wis luar neger kok iso. Neger. Kowe ora ngrasake main ning Kamboja ro, Dik. Kok ning Kamboja iki kek. Ning Israel. Dungane jenengan kanggo Mas Onci. Wis taruna ngungkuli bapa. Niku salah. Jangkrik. Suwe ra petok nek aku omong apa-apa salah iki lho. Mas kasepuhmu nek karo Mas Kangko kuwi cara diuji kuwi 15 kono 85%. Oke dulu, tapi sekarang nun sewu. Ini kalkulasi dalam persen ki 70-30. Loh, sing 70 wong-wong. Dongane pripun? Taruna ngungkuli bapa. Niku donga sing salah Mas Kangko. Nek kowe iso nyalahke kudu iso benerke, nek iso nggelar kudu iso gulung. Oke, nun sewu. Taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara dengan hal yang positif. Dunia itu paradok. Dunia ki nek loro, enek sing apik, enek sing elek, enek lanang, enek wedok, enek awan, enek bengi. Nggih. Ya ora? Nggih. Aku ya. Gue tabuk cangkemmu ya. Aja nesak iki percaya sampean iki lho. Ki rungono tenan. Kok Mas Kangko sampean debat. Tak salah nih. Loh. Ayo napa? Nek kowe mau lho kandha aku nyalahne aku ki lho dasarmu apa? Donga Oh, sinyalnya hilang. Tidak pegunungan. Ngeten Mbak Kangko. Iya. Donga taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara yang positif. Anak harus melebihi orang tua. Jenengan nun sewu, dunya nek loro wae nggih, enek apik, enek elek. Bapak jenengan Ki Haji Sukron Sumondo. dados napa? Dados dalang. Jenengan dados Dadi dalang. iki oke, bapake dalang jenengan dadi dalang sing luwih saka bapake jenengan ndak masalah. Ya, oke. Bagus. Bapakmu jenenge Bapakku Bambang Jolego. Jolego tadi Dagelan. dagelan. Bapakmu dagelan biyen ning Tobongan, saiki kowe tanggapanmu rame, berarti kowe taruna ngungkuli bapa. Iya, terus nih perjuangannya bapak kok. Jos. Itu kita berbicara yang positif. Lah kowe anake sapa? Oh, ya? Aku masmu lho matamu. Karo masih lalu. Lah kono mbok tekoki aku mbok. Lah aku teko lah sampean. Lah nyapa ndak teko aku yo sak gok sak sogok lho. Kono ki lho. Wis. Nggih lho mboten? Ya, ya. Kita berbicara positif. Nggih, Saiki nek awake dhewe ngomong sing elek. Nggih. Umpama bapake maling. Heeh. Sampean gawe muga-muga taruna nguli bapa. Le sampean kudu bisa dadi taruna nguli bapa. Bapak sedina iso maling TV papat. Wis sesuk yen gedhi kudu iso nyolong kulkas 15.
Napa ngoten dungane? Ning yo ora pas ya. Kuwi lek wong lanang. Nggih. Nek mau wong wedok. Lah ibuke nyambut gawe ini rondo. Dadi PSK. Oh, pekerja seni komersial. Pekerja malam lho. Oh, penyanyi. Cah nakal lho. Oh, sok nukari kancane. Lonte. Kowe elek kok. Nek dijelaske lho. Wong dilus ngono kaya yo nekmu nesu ki lho. Umpama mboke PSK. Ah ya. Delalah anake wedok. Nggih. Napa arepe tarung kuli apa? Nduk, ibu sedina iso ngladeni wong lanang 6. Muga-muga sampean sok ben gedhe iso ngladeni sewengi wong 12. Ngesot Mas wengi Mas. Ya ora. Ya ning Donga salah, Bos. Sing bener. Donga kleru. Ya Sing bener niku dongane muga-muga anak kuwi bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Perkara ngungkuli jabatane wong tuwa kuwi ora penting. Sing penting bekti karo wong tuwa, sing penting agamane kuat, negarane ya tetep ditaati, pelajarane ya tetep diikuti. Iku ngoten Mas Kangko. Jenengan mirengke. Siap. Ora terus tarung kuli bapak. Siap salah. Ning maksude Mas Kangko kuwi kondene kaya wawan kaya air-air lho, kaya air-air iki lho kuwi. Wis tok kowe ora ngerti. Lah kayak begitu wis, wong ki sing penting kaya air. Lah kuwi lho, Sing penting kaya air Mas. Menungso iki kaya banyu, tegese non sewu sumeleh sak nggon-nggon. Banyu kae ditekek ning nggone gelas ya kaya gelas, ditekek ning nggone mangkok ya kaya mangkok, ditekek ning nggone paribasane ditekek ning nggone latar ya kaya latar. Menika sing diarani menungso iki kudu simbiosis mutualisme, kudu menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Betul. Lho mungkin apa? banyu kuwi panguripan. Mergo wong urip iki kudu ora ado saka banyu Mas Kang. Mergo wong urip mung mampir. Wong mampir ngombe. Nah, ya. Ngono lho. Aja meneh kok menungso wit-witan tetuan wit tanpa banyu ora iso urip. Terus Mas Kang. Mergo sing diarani menungso kuwi Menus-menus akan dosa. aja sok jiwit-jiniwit, Aja sok inraseneng dijiwit, aja jiwit liyane. aja sok gelem nglarani. Aja nglarani liyane. Mergo wong urip mung mampir. Nah, iya kuwi lho. Nah. Ngono lho. Sedaya menika Jerbasuki. mau biyo Mas. Tuturi. Handayani Becik ketitik. Oh, ketara. Mergo wong urip mung Mampir mampir. ngombe. Nah, ngono. Ngene lah apik. Ana caraka Niku Doko Sawala. NKRI. Harga mati. Pancasila. Sakti. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken Mas, pelempoken. Loh, lah urusane karo banyu to, Mas. Banyu ki filosofi penting lho Mas. apa? Gini ku wau. Ya. Jadi orang tuh harus menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Awake dhewe sebagai seniman ning dhuwur panggung, yen wis ning nggone masyarakat ya ade kudu srawung karo warga masyarakat. Mas Erik dadi bos paribasane. Kuwi bos ki lek ning nggone perusahaane, tapi lek hidup bermasyarakat ya dadi masyarakat. Ya. Ning lak ora tegese panemumu beda kalih Mas Kangko. Tak mongi. Sing kon dhuwur kok ngesor kuwi ana sinergitas sing diarani wawan ora ceblok ado Saka wite. Urung mesti lek gondol codot kuwi ada kawite ya. Dadi ngene tak mongi. Ngene lho, kacang ki mongso ninggalo lanjaran maksudnya kuwi. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. lek gondol Garuda ki ya ninggal lanjaran yo anu. Kita aja dijak omongan angel iki. Ngene nek tembunge sekolah ning pendidikan kuwi padha karo guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yo lek guru lanang lek guru wedok. Nguyung ngadeg boyo ndledek. Malah koyo siram-siram kembang lho kae. Kok ora penak to sampeyan. Ora penak, Mas. Tak omongi kowe iki. Maksudnya ngene lho, enggak terlalu banyak orientasi. Ya. Ora kakek ngomong, ora kakek gunem. Penak ngono lho. Kula ngomong Mas Angkor. Apa? Tak omongi. Lho wis ket mau omongan ket ning jero mobil mosok sik Wong Jawa ki nek donga sing apik tapi kadang-kadang ora bener. Lho, contone. Contone Sing ngene. hati-hati lho Mas sampean. Lho, Wong ki digugu omongane lho. iki real. Mulutmu harimaumu lho. Ajining diri saka lati lho. Sing ngomong sapa? Lho. Kowe omong apa wae sing digunem mek iki tok. Ngono lho. Asining Ajining diri saka Lati. lati. lek omongane apik Mesti pakartine ya apik. sing ngomong sapa? Lho, Pejabat-pejabat ki akeh to kampanye omongane apik-apik nyatanya begitu dadi ya lali karo janjine. Ya ora? ya bener. Omongane apik biyen sik nyalokne begitu dadi ya lali. Oh iya. Urung mesti. Ya ku ya mesti lho Mas. Wapuk cangkemmu lho. Ajining diri saka pakarti. Kok iso ngono? Pemindakmu apik ya kowe kelakuanmu ya apik, kowe iki masyarakat ya apik. Oh iya. Donga iki tak ngene. Donga piye? Mbok gandeng kaya gendakmu ae. Mbok mlaku dhewe-dhewe nyapa? Loh, dhewe-dhewe ngejak sapa tapi? Kok iso? Donga iki wong Jawa nek sing apik, enek sing kleru Mas Angko. Piye? Ya, Kula sing iki- apik sing kleru ki. Kula iki kelakon. Duwe anak mbiyen tak dongane kaya bapakku mbiyen. Anakku ayu-ayu dhewe.
Anak pas tak gendong ya. Iya. Anakku ayu dhewe, ayu dhewe. Tak dongakne ayu. Alhamdulillah ayu dhewe Pak Kanto. Lho. Berarti lak yo apik bangga no dadi wong tuwa. Bangga gundul. Duwe anak ayu dhewe kok. Bareng Ning kumpul karo ndi lak yo iso kamar kancane luwih ayu. bareng jejer kancane kita elek dhewe. Lho. Lah jare ayu dhewe. Ayu niku lek dhewe tibake. Nek kumpul kancane ngono elek Pak Kanto. Oh, iki wong tuwa iki salah kok didik kamu. Lho mulane urung mesti donga ki bener ki urung. Lah Nyatane bapakku mbiyen yo ngono. Piye? Kula pas arep nyambut gawe ning Kalimantan nggih ngoten Pak. Duk, hati-hati. Nggih. Nyambut gawe tak dongakne aku jenenge wong tuwa. Iya. Muga-muga budal mulih ora nek apa-apa. Amin. Ya Pak. Alhamdulillah mulih ya blas kanggo apa-apa Pak. Mas kowe gak enek apa-apa ki ada yang bilahi. Ngono lho, ada yang bilahi. Kowe kira mudeng kok wong tua ki bayangane anak kita, Mas. Ya. Tapi alhamdulillah saiki sukses Pak Kangko. Sapa? Kula Kowe. alhamdulillah saiki wis dadi dagelan payu. Amin. Aku ngelingi mbiyen rekoso to. Nggih. Bapakku rekoso, ibuku rekoso. Terus saiki piye, Mas? Saiki uripku wis rada penak Pak Kangko. Ya Alhamdulillah no. Alhamdulillah kula. Bales budi ning wong tuwa. Kula saiki wis rada sugih kula. Kowe. Sombong iki. Sombonge metu. Tak omongi. Gusti Allah iki benci karo wong sing menyombongkan dirinya sendiri. Loh, ora sombong, ini menjadi motivasi. Motivasi. Bahwasanya, wong ki aja ndelok suksese tapi prosese. Lah nek sing mbok omongke saiki wis sugih lah ngene sombong. Lho nyapa sombong? Wong sombong ki bakale keblegong lho. Ora tau roh aku ya. Ora tau roh. Sing penting gunane, Pak. Lho, kok gulane. Lo sugih kok gulane gundulmu ya. Gula ndasmu ya. Lah kuwi mau lho. Tapi sugih kula niki sakniki tak dum-dumne Pak Kangko. Sedekah. Nggih kali bojoku dhewe. Bojoku, wong tuaku, dulur-dulurku kita mulyakne kabeh, Pak. Weh, ya apik. Bojoku saikmu ya alhamdulillah seneng gitu. Mbok kae piye saiki? Mas-masan. Lho. Tak tukone gelangi bek sak lengen. Lho. Gelang tok kuwi. Kiwa tengen mlaku kan tak keplek. Lho. Sangke lemu mulyake. Mulyakne bojoku lho. Iya. Karena moto saya adalah happy wife happy life. Waduh, bahasa Inggris barang. Nggih no. Happy wife, happy life kok. Happy wife happy life tuh Kamu. Apa nih? Happy west barang apa? happy wife happy life itu tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Oh iya. Mulane moto itu yang selalu saya pegang. Mulane bojoku tak bahagia. Mbok tumbaske gelang. Gelang iki kok kene sampai kok lengan Pak Kangko. Masyaallah, iya. Saestu. Mlaku Lho. Kalung Pak kalung niku sakniki gedene sak pelek, Pak. Lho. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Bayuh ra cepet ndase bojomu kuwi. Mulyane bojo. Wah, iya. Suweng niku sakniki ngantek kuping ibek, Pak. Lho. Ngantek nusuk ngene ketakan bolongan. Weh, bek mas-masan. Mas-masan. Mas. Ali-ali, Mas. Ali-ali iki driji iki 10 bek sikil bek. Lho. Nganti bingung leh. Bingung lek ndek. Lho. Mergo kula anggere mulai tanggapan ngeten kula tekone Mas. Weh. Gelang kaki. Gelang kaki sampai sak pupu. Seto, nek suweng ketok ngremyong suweng ning nggon talingan apik, Lho, iya. kuping ning tangan ya Pamer apik. bebas. Kalung ya apik. Pamer. Terus gelang kok selakangan iki. lho. Bojoku lek pamer, iki ngalor ngidul mek cawetan tok. Astagfirullah. Bocah iki lho. Bocah ki lekmu sombong kok kaya ngono. Loh. Paling ya mek kuwi adus. Loh, adus sampai saiki. Kula selalu gini ku lho Pak Kangko. Saya itu selalu memuliakan istri saya. Amin, Gini ku amin. wau. Amin. Dawuhe para winasis, dawuhe para yai, Nggih. senengno bojomu, uripmu bakal seneng. Bener. Iya. Sakniki mulane kula seneng mergo kula senengne bojo kula. Weh. Adus sih bojo kula biasane bojone garwane jenengan adus napa? Ya banyu sumur, banyu pam. Aduh, bojo kula lek PDAM. Aduh, bojo kula lek adus PDAM gudiken, Pak. Alah, wong bojomu mripate rakur kok dadak kemayu. Rakur dasmu yo kebiyen yo rakur, mripat akur nglumpuk ngene. Malah kaya piccolo. Wah kok lek sombong iki lho. Lho iya lho. Ayo nek gede dhuwur ayu ora apa-apa. Lho. Gede dul. Weh, kowe iki Nek nyepelane. kaya Mbak Dewi iki. Ngapa? Lho apik, gede dhuwur mbangkos terek apik. Bojo kuwi gedhi, Heeh. ndek. Lah kok kaya bonsai. Pancen tak bonsai. Teko bonsai iki saya larang. Oh iya. Nggih ta Pak Kangko? Ah. Lho, bojone adus napa? Adus banyu sumur. Aduh, ngisi-ngisi nih Pak Kangko. Lah bojomu adus banyu sumur? Bojo kula lek adus banyu sumur niku gudiken Pak, gatel. Oh, gatel. Ngagem napa Mas Gluduk? Aqua. Masyaallah. Aku sedina entek 30 galon, Mas. Lho, nggih siram bojone Adus sampean tok. ki tok. Masyaallah. Iya. Sikatan Nggih. banyu napa? Biasa ya PDAM. PDAM. Bojo kula sikatan ngoten nggih, damel Pokari Sweet, Pak. Lho.
Pokari sweet ya Pak. Masa lho untune kaya cakil iki. Cakil matamu. Lah wong ra rata lho iki. Raup. Lho. Raup. Biasa ya tetep banyu PDAM. Bojo kula teh pucuk, Pak. Lho. Ya iki turu lah kok rem durbuk semut. Raup teh pucuk lho. Sikat gigi Pokari sweet lho. Heeh ya. Pokari. Pokari sweet. Gosok gigi Pokari sweet. Raup nganggo teh pucuk. Aku tak takon nek cawi. Wah, cawinya mah mboten ngetos. Apa? Ale-ale, Pak. Kowe cah gemblung kok. Gawe ale-ale pe yo lengon. Dek iki mah tak ganti oli samping. Lah mung rasa. Lunyu. Mas. Kula nyuwun kote Mas. Guyon Pak, guyon. Kula niku ya blas gak. Sing penting Mas Erik keluar ujar. Ya. Insyaallah anggenipun nginggahaken Kang Putra anggenipun tetak dados putra ingkang saleh. Ya. Bekti kali Kyai sepuh kekalipun. Nek kalian warga mriki niku kaya dulur kula, Pak. Wah, alhamdulillah. Saestu, Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku asli Nganjuk, Pak Kangko. Kowe aja ngapusi lho. Demi Allah. Kula niku Tanjung Kalang, Ronggot niki Nganjuk iki kula niki asli. Lah Blitar. Blitar ki mergo ngetok tumpakan kula. Lho, tumpakmu wis rapenan lho saiki. Oh, kita ngrasakne ya. Masuk lho, gosek to aja mesti Kesu. Kowe ngomong ya penak iki. Gosek. Aja sok gampang emosi dicerna sik to, Bas. Lho kowe ngomong ra penak iki lho, ndek iki lho aku pindho penak. Ora penak ki tetembunge iki sambat. Wong aku jeneng Adi. Letik, Mbak awake ra penak nggih, Mbak. Periksa. Lah ngono lho. Kula lara, Pak. Lara apa? Stadium 4. Masyaallah. Lah kok mbok tinggal nyambut gawe ra mbok tunggoni. Lah aku tanggung jawab profesional. Lah lara apa? Put periksake dokter sik. Stadium 4, Mas. Loh. Dari digawani dokter no. Stadium 4 udun, Pak. Wong udun nggih stadium 4 iki ndek. Bojoku udun ki sasane stadium ki kanker apa? Anakku kan nampa MBG to. Terus endok anakku kan loro. Kena MBG endok lah, anakku kan endok wis waras. Isu endok. Awan endok, bengi endok. Akhire nun sewu, akhire terus dipangan bojo kula, Pak. Begitu bojo kula mangan kakek endok, protein hewan itu kakean, akhirnya timbul darah kotor, akhirnya dadi udun stadium 4. Loh. Ya digawaning dokter to. Tak goneng dokter lah kok malah nun sewu. Pun kula goneng dokter, Pak. Terus jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to ki aneh-aneh to ki. Wong iki bojo Jawa iki. bojomu lak lara to. Lah ya lara jadi kopol nih jenenge. Udun. Udun. Mbok gawaning dokter. Wis. Petuk. Nah, Jare doktere lara apa? dokternya sehat. Loh. Sing lara bojoku. Jeneng tanglet iki. Kula ki dadi adi ki wis ora anu. Bengi lho bojoku ki lara ya. Lara Pak Kangko nggih. Tak gowo ning dokter. Dokter Pak Kangko. Nggih. Jare doktere lara apa? Dokternya sehat Pak Kangko. Sing lara bojo kula. Iku ta, Jo. Kok mau mendas ku. Maksudnya ki dokter iki ketemu omong apa ae. Oke, rong dina rong bengi omongan bojo. Perkara penyakite iki lho. Udun Pak Kangko. Nah, ngono. Akhirnya kalih dokternya disarankan Mas Jo Gluduk Pak Jo, iki nun sewu iki ndang digawa mulih niki kula gawani obat niki siji pil sing keloro salep. Pilih akhirnya digawani loro. Anjuran minumnya adalah 1 hari 3 kali. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sesuk iki gak penak iki basa iki. Kok ora pas ngono to? Kon ngombe. Diwe resep. Resep digawani salep karo pil kon ngombe sedina ping 3. Isuk loro, awan loro, sore lore. Lho. Sore loro. Sore lore. Lho. Isuk loro. Awan loro. Sore lore. Contongmu lho. Loro cuk. Ali-alimu. Isuk loro. Awan loro. Sore lore. Sore. Alon-alon. Kowe ra ngisi-ngisin Mas Kangkol. Sore. Sore. Ro. Sore loro. Sore lore. Jenengan contohnya Mas. Ro. Solo re. Sore loro. Nah, kira rawani. Iso. Kon akhirnya mari Pak udune. Dikasih salep. Akhirnya selain dokter nanti dari rumah dioles-olesan ke udunnya. Setelah itu diplotot agar matanya keluar. Amin. Setelah itu saya pulang Pak Kangko, istri saya suluh murep, tak oles-olesi udune sret, bariku keluar rumahnya matanya tak plotot. Alhamdulillah sembuh. picek.
Wah, iki ya salah. Kene tak omongi. Sekolahmu biyen iki jane piye to, Mas? Mas. Tujuane dokter kuwi bener ning cak-cakmu kurang bener. Oh iki ra ngrungokno omongane dokter kok ngengkel iki sing budal lho aku. Jajali. Lah yo kan ngoles-ngoles ning udune baru tekan melotot matane baru ben metu matane. Tak melotot matane bojoku. Moto ndi? Kene no. Ya to Mas. Tujuane dokter ki bener, ning penampamu ora bener. Lho ora bener. Sing dimaksud dokter dolesi udune kuwi nggon motone udun kae nek wis mbok plotot metu. Lho, udun ndi moto? Wonten. Andene ning Warujae ngranek bakul ketemu udun. Kalah omong dhewe wis. Aku tak karo jenengan ya. Kowe iki nek dijak omong angel Tapi dokter saiki rada gregetne, Pak. Kula bareng tuwek iki periksa ning dokter saiki mung gregetne. Pripun? Aku periksa ning dokter ndek iki to. Terus Begitu periksa lah kok ditekoni no. piye? Punya gula. Terus Aku malah ngurusi pawonku lho nyapo ya. Mas kok sampean kuwi lho duwe gula apa ora nek pas dicek kae. Lah yo ndak ngurusi pahde gula kopi kan urusanku. Wong kuwi urusan kondisi tubuh kok iso. Mula sing penting seneng Mas. Niate Mas Erik nyenengke tiyang kathah. Yo wis Nuwun sewu sampean wis tindak ning daleme urung? Loh, mpun lho, Pak. Lho. Oh, endi daleme? Endi Mas? Lho, sing kowe celelekan ngene iki. Hebate Mas Erik di sini. Lah wong piyayine malah tindak teng wingking murni kula kok. Daleme ning kono kae. Pundi? Areng gawe lokasi wayangan kan ora muat. Emas tingkat iki lho. Kono kae lho cedak layar kae lho. Kok layar masuk nganan. Ha. Ngono. Ning punya kemauan yang tinggi, kepengin nyenengke putrane, nyenengke masyarakat, digolek ning nggon walaupun ora ning depan rumahe belonnya, ning tetep iso wayangan. Sing diarani berbagi nu ngeten iki Mas. Nek wong sombong dingge dhewe men kenek. Tur duwite disimpen wis puluhan yuta. Ngoten. Apa ki? Omahe bos wifi ora tingkat gila nih. Loh. Bocah iki iso angger jebles contongi piye iki? Omahmu apa? Tingkat, Bos. Tingkat piro? 7 lho. Weh. Tingkat 7. Mergo lemah cilik. Lho. Lah terus kuwi tatanane piye? 4 kali 3. Boyo. Lekmu nata ki lho. Ngisor garasi. 4 kali 3 lek ya mes sak. Sampe iki tapi tingkat 7. Dhuwur pi. Dhuwur ngisor garasi. Ngisor garasi. Lantai loro, Ruang tamu, lantai telu, ruang keluarga, lantai papat, kamar-kamar anak-anak. oh, lantai 5, nggon fitness. lantai 6, Lantai 6 lho kamar kula. oh, lantai 7. Dhuwur dhewe jeding. Sirkulasi iki pondasi nek jeding iki kayak ngesor. Kayak ngisor mudune kesuwen. Lho. Lah kok jeding mbok paringi dhuwur? Jeding tak kek dhuwur, paralone tak kek tengah, Mas. Dadi ngliwati tengah ruang tamu, guys. Paralone ireng putih, Putih no transparan no. transparan. Dadi mak celurut gitu. Lek bengi tak wae lampu abang ijo. Cacat koyo iso horeg ya. Masyaallah jan. Pas nelek kuwi. Sesuk lek pengen dolan ning omahku. Aku penasaran. Aja Mas. Curut ngono ya? Curut piye Lek pas utuh, Pak. nek pas bojone iki mandek ning tengah kaya hamburger e. Lambe angger jebles tapu ngene aja. Ono ya nembang sithik jajali. Tapi Mas, nyuwun kersanipun barokah Mas. Jo, Jalan. aku lali diwelingi karo Mas Erik. Loh, lho, Pak. Anu, ketoprak. Loh, oke. Loh. Ora niku wis oke. Wiwi, ngadeg nduk, turuk. Sangkorok. Meling karo aku ndek ini, ayo. Jenengan siapin sih. Mas siapin. Anak siswa budaya ngeten. Wah iya, lahir ning Tobo Ketoprak. Riwayat saking ramanipun Mas Erik. Mbah Kakung. Ya. Niku rumiyin penggemar siswa budaya ngantos teng Kertosono lapangan niku Ya. tututi ngrika. Tur ya penanggap wayang luar biasa. Kakunge. Kula niki neruske perjuangane Kakung, insyaallah saged pumitu sedayanipun. So ngisi-ngisini iki panggung ki Wibowo. Dalange Wibowo, sindene Wibowo. Dalange Mas Kangko. Lho. Iya ning Wibowo ngono lho. Mas Kangko. Lho. Wibowo prai saiki. Teges iki ngono lho duwe karisma. Dalange Mas Kangko lah, Wibowo iki Wiraswara. Ono, jajali penyansiane riyen Gus. Ya. Duduk
Duduk ngono sih. Apik cangkemmu lho tiba. Kowe tak idoni mlonyoh kowe kok iso. Diomong nyapa to kan dene karo kentongan dadak suwi nyapu mbok ulat-ulet nyapa lho. Kentongane gemesi. Oh sak kentongan kok gemeske iki lho. Kok mau ndang tutak-tutuk kok mbok ulat-ulet nyapa. Gemesi. Ngopo? Apa? Sebabnya apa? Kentongannya kan wanita. Kentongan kok wedok, kentongan kok jenis kelamin. Dah. Lu tak lulus lu. Nuwun para sutresna. Kepareng matur dumateng sutresna ketoprak Dwija budaya. Dwija budaya. Dalu menika dipun timbali dening Mas Erik sak keluarga kinen paring panglipur dumateng sedaya para pamirsa. Kanthi lampahan Sri Tanjung Sida Beksa. Sri Tanjung katindaken dening Mbak Wiwi Irnawati. Baleni. Sri Tanjung katindaken dening Nyi Wiwi Irnawati. Sida Beksa katindaken dening Mas Dwi Jo Klidik. Nah, pengentong katindaken dening Mas Jo Kluduk. ngarep ngene lho. Ngarep kok iso mburi nyapa. Kok dikira ora kreatif. Kok iso. Terus nanti Bapak. Kados pundi babaripun cariyos, monggo kita pirsani sesarengan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Yo keringan kita kowe makan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Ojo. Sri Tanjung. Hei. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Sri Tanjung. Terang ganjing yo. Wong ketoprak wis metu blabri njuk Sri Tanjung. Mbok kentongnya nyapa kok iso. Wis metu to? Iki wis metu. Lah kok ora lemes. Sri Tanjung. Si Tanjunge wis Sri Tanjung wis mosok kok ketoprak ngileran. Si Tanjung wis sakit sariawan. jalan matamu bengi ngono kowe. Si Tanjung sama Sri Tanjung. tenange ora? Nggih. Wis metu. Jare subuhi. Kok cepet pun. Rusake lho Sri Tanjung wis kadung mapan kok iso. Sri Tanjung. Ing papan kini aku bakal nyumpir sumarang kuwi Sri Tanjung. Babakan menapa menika Kang Mas? Apa ya tenan sakwisipun Kakang Kondro ning Kadipaten banjur kapapak sak bergadanging para prajurit. Wasmana para prajurit ana ing parigolan wis ngandhakake menehi palapuran yen Gusti Prabu Sradikama wis cumondhok ning papan kene. Menika mboten leres Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Khairul, Oke, badhe napa Mas Khairul? petugas Eskanet. Dawe
kepaten badhe pasang wifi. Nggih, pasang wifi badhe ningali dagelan jok luduk. Ingkang sampun metu. Mates. Wong ketoprak nggih pasang wifi bareng nyapa lho. Iklan iki dilebet Indonesia. Kok iso? Eskanet. Iya. Jangkauan luas. Loh, sinyal kuat. Eskanet. Iya. Diajeng eskanet. Kowe iki marahin doktrin pikir aku. Banyol. Lucu. Asline ya apal. Eskanet. Lucu. Banyol. Kowe ra glece lho, iki nyambut gawe lho. Ora guyon ae. Nah. Sinanjung. Apa ya kowe ora mangerteni? Sakwise pun Kakang kautus Gusti Prabu Sladikama ngupadyananing tumbal Mas Plung Plengkung Dumolo Tulunggelung. Ya gini pawarto sing ndak tampa ora ngepenake oning taling dajeng. Menapa jenengan dakwa kula kados mekaten Kang Mas? Sejatine pun Kakang ora dakwa marang kowe nanging ndak rewangi golek tumbaling praja. Ya gene kowe penak kapenak njur tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sladikama. Saestu menika mboten leres Kang Mas. Nggih. Nika mboten leres. Kowe aja goroh ana sak pangapan Gusti. Kula mboten goroh Kang Mas. Wondene katresnanku ndak maringke marang kowe. Nanging njur kowe malah gawe ilang pun Kakang. Sitang. Sepisan maneh ndak takoni kowe tindak sedeng ora? Mboten. Piye? Kula mboten nate tumindak sedeng. Piye? Kang Mas. Lajeng si Tanjung. Napa panjenengan mboten percados kaliyan kula Kang Mas? Jan wis kedaden kaya makene. Kaya kabeset pasuryanku si Tanjung. Saestu kula mboten. Kowe apa ora? Gacokno. Suwan tok. Menawi panjenengan mboten percados kaliyan kula, Iya. panjenengan nyuwun pirsa kaliyan Biyung Ban awon Kang Mas. Apa urusanku karo Biyung Ban? Wondene ndak utus ngawat-ngawati kowe ning Taman Kaputren yo gini sik lirwa. Mboten. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngaku. Ngaku. Biyung Ban ono ndi? Biyung Ban. Ngene. Biyung banget. Kaki kene nih. Hei. Tuk. Dalam Mas. Biyung Ban. Oke. Yen nanti meleset saka kekudanganku bakal ndak etutke dosamu. Kula mboten sedeng Kang Mas. Biyung Ban. Biyung Malah bekeri. Ayo. Kondo. Kados pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yo gini nganti bendaramu lirwa tumindak sedeng. Bendera Gusti Putri menika mboten lirwa mboten tumindak sedeng mboten tresna dumateng priyantun liyan. Namung panjenengan priya kang tiba sing tresnani Gusti Pate kula minangka tato saksi wonten dalem kapatihan. Sampeyan bener saged nyambut tresna. Pitados mlebet dipun dawaken Gusti Putri. Kula menika tato saksi wonten dalem kapatihan. Saged rasing marang kula menawi kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika tasya. Aja salah kowe pancen bajingan. Malah ngomong dhewe lho. Malah kluruk. Mau beker saiki kluruk kowe. Ayo. Lanjut. Ndak eman ayumu ya bocah. Ayo sampeyan nggih Gusti Putri. Aduh, nona aku ki ora tau Kula sampun patus patus. Kowe sepisan maneh ndak dangu tumindak sedeng ora? Mboten Kang. Piye? Loh, dene. Loh,
Ingkang sabar Gusti Putra ingkang sabar. Tresnaku sundulake karo kowe. Yo kene kowe ra menehi papan mawon sing kepenake Tanjung. Hei. Apa kowe ora ngerti? Tresnaku marang kowe. Mati matane pincek. Ayo. Blocking panggung iki lho. Blocking panggung ya ora kepleset kok. Alah pati. Panjenengan percados kalian kula. Nggih. Sik, selakangku Gus Leo. Aduh. Duh, si Tanjung. Korban iki si Tanjung. Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko. Niku napa Kang Mas? Lho iki sing diarani lembu sekilan. Pusakaku. Paribasan sabete Gunung Jugruk Segerasat. Iwake akeh. Oke ya nek Pak Tombro. Si Tanjung. Sepisan maneh kowe kandha ya si Tanjung. Kang Mas. Menawi panjenengan pun boten saged percados kalian kula. Pun pejana kula mawon Kang Mas. Kula ikhlas. Piye? Pun pejana kula. Kowe njaluk tak pateni si Tanjung. Lho kene papan kene kowe lilo. Njaluk tak pateni. Nanging saderengipun kula pejah kula gadah bebono Kang Mas. Kowe duwe paweling. Kondo si Tanjung. Sak sampunipun kula pejah mangke. Menawi ludira kula anggondo banget. Kula saestu tumindak sadhe. Ananging menawi ludira anggondo angrum. Kula saestu boten sadhe Kang Mas. Keng apa penyanyian percados iki? Keng menapa penjual? Si Tanjung. Dangao. Dangao. Kowe kondo yen sak kabeh pangucapmu. Yen anggon arep tak culak matamu lho kowe. Yen kowe kondo drama anggon bareng ateges kowe ora tindak sedhik iki. Sak banjure yen kowe lu drama anggon damis ateges kowe tumindak sedhik. Si Tanjung. Ing papan kene sak kabeh kandhamu ora bisa buka sajroning atiku Sitan. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadano luweh becik kowe suwike. Begini mbok tangisi. Teko baca. Yen kowe kandha aku sing tega, nyatane karo aku si Tanjung luwih tega. Wondene aku. Menika panjenengan godhosna. Sumikir. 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 Ya cok. Kowe ora ngerti babagan perkara katresnanku marang si Tanjung. Yen wis ana kedadian kowe mangkene banjur apa sih? Belani ngene bapak. Dajeng si Tanjung. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum ateges kulat tindak sedhenanging ing papan kene bakal ndak bukteki si Tanjung.
diramu. Aku masih kok. Kaya wis kratok. Aku maten kowe dadi dosa apa sing dak sadar Terus pundi agontonipun ludirane kang garwa Gusti Patih. Kepara yata ludirane karo aku si tanco anggonco wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Saking napa tetep nyamper jaya Patih goblok. kratok aku mateni kowe aku kratok mateni kowe Sampun bantu depan panjenengan. Menawi Gusti Putri menika mboten tumindak. biasa Teko. Duduk. Bimban Pripun? ayo dirukti bebarengan Mboten saged. Mboten karo aku si tanco wis temekane Pak Mboten saged. Utang duit salduit, utang puluh salpun, utang pati sarpati. Sarane panjenengan sampun merjaya putra putri kang sangat kula tresnani. Saged mboten saged panjenengan mati saking tangan kula. Pato Oslo. aku mau pateni bung Sekop. Gitu enek sing durung. Hop. Cek tak gedikin dasi sik. Sing remati lho kacuk motor. Tenimbang aku urip di ora lo kancane nyapa kula aku urip ning alam donya. Lha bocah aku mati. Ora. Apa ngene Pak? Deng. Pak Kangko? Apa? Niki wau kan ketoprakan. Ya. Sedaya pun mati to. Sing urip kalih kula tok to. Niki mengke bayarane didem kula kali jenengan. Lho. Piye to rumangsamu? Sing urip. Apa tumpana Patih sida paksa dislentaki apa enek? Paten kacuk motor. Kowe iki ya ngono lho, kok ngono lah bruntak ki ngopo to? Nyapa Brontak? Ya nek mati ki dep-depan ngene. Mati di depan kok urip neh no. Gak, iki asli kleru. Niki mergo versine niki mawon. Iya. Ning nggon ketoprak tenan, reja-rejaning jaman krana ludira utawa gedhe. Wangi. Reja-reja jaman dijenengke Banyuwangi.